sindene cupi tak cucup bon-bon. Ya Pak. Ya ikan nang kayangan Suraya nggone adem lho. Kowe kok ora klamben blendes ngono ku piye? Ya aku nggo obat to Pak, aku gawakno obat antinge ya Pak. Ya wis tak gawe. Karo gawakno obat plikita ya Pak. Ya. Ora plikita, pil kita. Oh ya, anggerak nek plikita. Wah, sinden ayu-ayu ya Pak. Ki cedake DJU Kidul iki cupli anakku wedok ra tau nyinden ya Pak. Iya ya betake arep golek berkah karo Pak ya kaya ngono. Kare sing mburi iki anakku oleh catur jalan kondang ya natakke aku ya kudu natakke ya natake gendar Pak lho. Anakku Joko Dolok ya bedhok ya laris jalan kondang. Wong tuwa mung garek melu anake wis garek. Melu sing ndi sing cilik apa sing gedhe karo anakku Surasa jalan kondang kabeh. Anakku wedok isih ora tau nyinden ki kan. Tak gelem nyinden mbok terus nyinden ya mah lumayan. Kae sing dene sing cedak karo Mbak Dolok aja kae Mbak Rate. Mbak Rate tak ngeneki ya. Oh. Tetak urung areng main-main. Yo Pak. Pak panas Pak. Panas ngopo? Pak wis kaya putu gawa emang nangis sama. Wah, lah kurang ajar. Utut dulu, utut dulu, utut dulu, utut dulu, utut dulu, utut dulu, utut dulu. Bubar kerja, utut dulu, bubar makan, utut dulu, bubar minum, utut dulu. Meloni, utune, utut dulu. Wah, dipari jatah karo Budhe Rubiah ki wah. Rokok nek ra tuku kok ya inek. Wah, aku maning nggon kerun ngarepan petuk Budhe Rubiah. Mas niki pun kok cepake beras kuning ndak aku nek arep diparingi apa belane beras kuning. Ah, udut sik. Surat nih. Wes kaya ngebuli Mbak Siti ya. Nih, pisan kan. Wah, anakku catur kae tak beluki kok beluki Pak Rahmat tuh beluki. Yes. Minggu ora njuk Pak. Yo.